pokoke ajeng rabi niki pun ajeng jauh. Kula pun bagus napa dereng. Nek ngomong kepiye. Wah, kula pun bagus mesti ganteng dikit cekrek. Bagus tenan iki mesti. Pancen wis apik wis jos. Tenan. Aduh, yakin kok berhenti iki. Terus suka. Ayo kencana minta pondong tak dadake kamu Pramesti guru. Prameswari orang negara Ngastina. Oh Allah juara Masya Allah. Apa yang halo jadi anak tua kok yang ngomong apa ini sekondi Petro saking niko ngopo namun jagong lho jagong sopo lho lah putramu wis geni lho anakku wis geni dhaup karo sapa lho lah iki tak Sukrawala to iki kali diri kalau resmi hari kok pun bahagia gede-gede lah kok sampe lagi dengan kene wong tuane nang jago piye to iki Thank you.
jenuh aku. Kos kajon. Ayo, endi sing drewi sangrela patene totoki silae. Rontowati sapa kencor dilangon tak jauh endi drewi sanggeni. Lah wong kaca kok diantem. Wane kuningan. Waduh, tidak semua laki-laki. Ayo. Ayo kan ngopo? Ngopo wis sanggeni tak pateni. Wis sanggeni tak pateni pokoke. Ora iso. Malah terus saiki kowe bali wae. Wis sanggeni wis ben. Wis duwe karo dhewe kowe becike golek wanita ya. Waduh, pripun iki? Pak, tulung, Pak.
Wah, ubah-ubah katentreman Cakrawala ayo. Kene sing tuwa-tuwa endi kaya apa aku sing mati kenceng kaya iku barang.
pun Dewi Kencana Resmi. Pangestumu wae ya wis Semar. Nggih. Pokoke muga langgeng samawa. Matur nuwun. Nah, Kakang Antasena ndi? Salat subuh. Menika lelampahan menika sedaya sampun rampung. Ndara kula sampun saged jauh kaliyan garwanipun inggih menika pun Dewi Kencana Resmi. Iya Semar. Begawang Biro Kartika badhe ngendika menapa? Wis cukup mung dongaku wae kang lumintir Semar. Nggih. Wis sanggeni aku njaluk pangapura. Dene aku ora bisa ndhawuhake sliramu malah kepara aku bakal ndhawuhake Lesmana Mandra Kumara. Ora dadi apa, Pak? Sing aku kabeh wis lumampah kang dirancang kabeh wis sukses. Lah wonten. Saya menika lampah sampun rampung keparenga kula nyuwun pamit saking sesandi kula sapengripun kula lan kanca-kanca saking sampangan mriki sedaya ingkang tansah bebagangan warisa ingkang kagungan penyakit enggal warasa ingkang dereng kagungan putra enggal kacau momongan kowe kabeh pokoke sing apik-apik dongaku. Nyuwun pangapunten kathah Bapak Jogirang Diagung Pangaksami. Pesanti kula Jaya Wijayanti ning ingkang samya pinanggih.